Cerita Wayang Ramayana, lakon Resi Jatayu. Resi Jatayu salah sawijining paraga ana ing cerita Ramayana. Resi Jatayu iku manuk awujud Garuda kang duweni watak wicaksana. Dheweke tansah eling marang Sang Hyang Agung, mula banjur duweni jejuluk Resi. Resi Jatayu yaiku anak saka Resi Priswawa lan Dewi Brahmanistri. Dewi Brahmanistri yaiku anak wadon saka Dewa Brahma. Dadi kena disimpulake yen Resi Jatayu yaiku wayahe Dewa Brahma. Resi Jatayu duwe sedulur telu yaiku Garuda Harna, Garuda Prihawan lan Garuda Sempati. Resi Jatayu nalika isih enom kekancan raket banget karo Raja Ayodhya, Prabu Dasarata. Prabu Dasarata iku bapake Raden Rama Wijaya. Nalika Dewi Sinta digeret lan digawa mabur dening Rahwana, Resi Jatayu age-age aweh pitulungan. Resi Jatayu nyamber tangane Rahwana. Resi Jatayu ora tega krungu tangise Dewi Sinta. Dewi Sinta kudu-kudu uwal saka pancekelane Rahwana. Ananging tangane Rahwana ngegengi kuat tangane Dewi Sinta. Mula Sinta ora bisa uwal. Kabeh perhiasane pada gogrok tiba ana ing lemah. Resi Jatayu kanthi sisa dayane nyerang Rahwana. Ananging tetep ora bisa. Dheweke malah diajar dening Prabu Rahwana nganti swiwine sengkleh. Resi Jatayu akhire tiba ana ing lemah. Nalika iku Rama lan Lesmana bingung goleki Dewi Sinta sing ilang saka kemahe. Rama lan Lesmana luru ngubengi alas Dandaka. Nalika luru, akhire ketemu manuk Jatayu sing lagi sekarat. Rama lan Lesmana age-age nulungi. Ananging kahanane Jatayu wis ora bisa ditulungi. Resi Jatayu sadurunge nemahi seda wadul marang Rama. Jatayu nyeritakake menawa garwane yaiku Dewi Sinta diculik dening Raja Alengka Dasamuka. Sakwise cerita kaya mengkono, busana Resi Jatayu gugur.